nanging padhanging swasana ingkang mapan wonten sasana paragyan mapan wonten dalemipun Bapa Suraden Ibu Suyatmi Misuda ingkang putra ingkang asa silih Dyah Ayu Lina Setyawati Jinato Karawi Bagus Kakung Danang Karyanto Mustikaning paragyan tri manunggal sampun wijil saking panti busana pinerwakan pangarih kekalih dedeg pideksa pengawak para boto jumangkah tangguh tanggon tanggung caparap tengendun Prengosa kebel gedene wak simbar jojo yen cinodro saking mandro kaya satrio jodipati Pregoto warananiro adik kusuma kairing trimanunggal kang arasung regengaken sasana paragyan lon-lonan lampahe widodari tetiga langkah-langkah pindho singalipun tindake minggah satinggil binaturada tinoda saking mantra pindho karang sang cantrane adik-adikku yantini orang itu hati-hatimu ayo bakar ayo kalian ketika isuk kakak tetap pitak Bale lo sirah Yen jerodro saking manduro sirah gede tegesi Sugih pangapura lan sugih kawruh Mripat tangga tetelo jembar pangerti Pasurya nopo pratandha nedha ing budaya kang duweni teges tripanuga Berikut warna diru adik kusumo kang arang sok jepani terima undang kereng kengakan sok sumo ini oh ayo ini oh ayo ya ah yuk sultan tuh oh cepet cepet lagu nih wong ayo ini mapan pinarak sing kemenak oh ayo kasih henti nih ayo mereka warana niro bagus amin sutikno bagus amin sutikno minongko generasi penerus kang arso ngerbangi budaya jawi kang ngerboko sakit daging negoro nuswanto ini oh ayo cukat angkuh tanggung jawab terginas terampil olah bakso apa to tandane itu bapak iku podo kita duwe romo agar yo dadi sem sepe kang sampeyo ya rene rene oh ayu sinaket kalian pun gagas ayu tante Ayo yo kasulayan
ngedai le tandol yo kesuwen yo nene nene yun cedak sini pun popo yun sini poha nomor tangane ribut pas sampe ayo yo wah cakrak betek so yo ayo yo ayo yo naik iser kisah ngosono adekku semua iki bagamu deh sing cilik yo sawi koi ikat isyo koi kiri arosu ngetasi karyo minongkonan du larasati teniko ikan ngasih seri ulorayu dikek bisa kuwito mati ini ora sahoti iki anakmu ayo ayo ora sahoti nis iki bakde dewe nduk cahayu ya bende wakanyu kene tak popok wah kelakon aku karo Sri Rahu Nisa, Nisa nubakso nolotlon aku tumuju sasono beriji segera lenggah aku gono raras kono sasono beriji berikoto marana niro terimanungga larasati ikang bijile saking teratah korupak wirosari korupak wirosari ikang minongko kergenyakin sasono paragen nasten sakit mantro pindani rekatyo kontes uwindo tari kang aroso inampan wonten sasono wiwoko sagunging para tamu kagung seputri kang dan kehormatan Sita munggal paten nono pamunggul apa dos sane angungguli ing sasama aja dindakku alat lah yo bener kandamu lali sumbar ketiwasan punapa ta mirengson praten was pokok micel tutahat tanpa karya sangkang rinamakan Gusti Long Rino Sasakan Yong Sumawur Kabir Maladi kadangmu podo waranden becik besok aman demo bares kang prang yenno saranta wong dwara wati tinumpa swawat pandhawa oh
langsung saking kursi palenggan engkang amengku kati taranyak taranyak arasa paring pangestu dateng Tri Pandal Larasati punika toho arana nirapa basa Raden nembulan anggenipun mangangetaken sok kapan aku bisa kelakon undang Gianti wahayu wahayu apa aku kinyipi apa tenang wahayu ibu nih ojo runtik penggalihmu ya bu ora apa aku rumangsa seneng nyawang sliramu ku kaya ngopo ati rasane popo cinaket karo wanoti aku sejatine ya wis ayu popo nanging isih kalah ayu karo kiyane popo iya aku ora duweni gagasan kang kaya mengkono garwa tetep dadi sigaran nyopo minangka sisiranku konku bangun pare wis yo cakat dewa wasisane Bathara Jagat yandini yandini oh kaya kaya ora bisa gambarake rasa negatifku yang ini kek koyo ngopo penganget-angetku jebol wis dadi kasunyatan iya muga-muga aku binarengan Gusti Kang Maha Agung selamat sak keluaran aku iso misudo putra sing tak anyap wong ayu oh ayu oh Gianti Gianti alon-alon nih oh terus putih Bobo Yantin wah suarga donya tenan iki oh cedak wong ayu dipijet nih oh ini kok ya ragate akeh men yo yo oh Budi Kasri, Budi Kasri. Oh. Alon-alon. Alon-alon, Min. Peni, peni, peni. Ah, cocok. Rasane ati yatin yatin ngipi apa sliramu pak yatin pak surate oh iki swarga donya kiyono aja khawatir pak oh pancen wis dadi kasunyatan isen-isening jagat lumbang bumi kurping langit upomo kembang lagi mekar mekare yo sun pepucu rino pantare wengi besok sliramu bisa ana kang nunggu ni kaya sliramu ayo budak eleh
ibu ne. Apa iki sing garane swarga dunya ibu ne. Riyo anakku le. Besok sini aku tak topo-topo ya riyo. Yo jagat dewa masih sate Bathara jagat. Seperti bapak ya, bapak Suratin. Monggo katuran jumeneng, bapak Suratin katuran jumeneng pun paring berkah pangestu. Anggapang rawet manangko patemunya. Lengser saking korosi rinengo tri panungga larasati nimasa yuyuni giantini lanamas kerayunisa parungku pinici kakarosu korengengaken dasara solestio kemarano aku kusulo kang sarwenda yen cinondro saking mantro pindo putro Narapati Madura to ingune utawi garwa nata ing Durawati ingkang asesine Dewi Rukmini Dewi Jembawati lan Dewi Larasati kawistara nikah sasana kritha bangsa paraga pinici keluarga Agung Bapa Suratin angkang raoso kregengaken sasana Pada kata waranani rohbar kadang gereji Ikan sabana sama toga bisa wikong diri Ikan diri kawes toro semoga kadang kulo Ini mas bagus momo Monggo mas momo Mas momo tasih katunggo berkadang Kawes toro orang kengipu kesasono pecah akan sepilih kesasono Monggo Ini mas bagus momo tasih pasun Minggah wan sasono kiri dobek so Sepisan malih Ini mas bagus momo Kawes toro yang sara saking palingan Dumuju wan sasono kiri dobek so Berikutnya waranan ini Mas Bagus Momo Bagus Gianto Mas Bambang Wijo Narko Ingkang kapor wingin meniko Mas Sutarto Cimbrik Kawis Toro Cinggi Mojo Warni Kang Minoko Sarat Sarono Tumapak ing bakso gagrak tayuk gurubogan Ingkang sampun kasamap tak agen Minggir, pal minggir Setunggal meter nih, setunggal meter Pak Gianto ngilang segini pak Mas, maksudnya pulang segini mas Keluarga gue ngikang beri gini monggo Sampun samapto wonten sasono kirido bengso parogo pinici Kebiara tayuk gerobogan ikan kapan ikan trio panunggal Nimas Ayu Yuni lan Nimas Ayu Yantini lan Nimas Ayu Nisa Suarani para tunggu punyang ring perkadeng wiro para tunggu matio laras Mangkunu trik danipun paroko pinici
kawis toro saking pantro bento kiar kapiara tayuk grobogan kang kapiar susah ayo Mas Momo ayo lah ayo Mas Darto, yo saya mamur yo. Nah, berklawe. Ayo Mas Tartuwo, jaya mampur. Yuk. Dah, dah ngono Mas Supar, Pak. Cocok. Ayo Mas Tartuwo. Tati apa cakang wasis pintar maca pintar nulis yuk bagus bagus dewe tanah wetos
kono Pak Sepada. Asik. Asik. Yuk. Tresnani kok omahe atuh arep tak susul wis ana sing duwe Trio Wandunga Gian Tiga Tri Wandunga Larasati Trio Wandunga Wah Tadelok Kaya
marang popolan diunge. Paduka gelap kalon gelap kalon gelap kalon gelap kalon urepku mong sedelo oleh sebar yuk gelar kalung sebar I'm
wah. Raosipun tos bunti Bapak Supar. Wah. Gemeter tenan. Duk mung pane. Sapu caeng ukir marbabang sumerat kena soroteng surya mega nan gunung ono yaning kang sasoko bumbenar Iki ana nyaran iki. Ayo yo. Ayo yo. Garapamu Pak Ki sing kulon iki. Tenan. Pake helmmu wong bagus. Ah. Pokoke sing butuh iki. Ijol. Ojo bawa tani dek. Saya suwe. Ojo kita. Ojo kita. Jadi ya. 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 Ayo yo. Wong seneng tunggal sabale. Yo. Wiwitane lungo jajal saben dinane. Saya suwe saben jajar nyiwak bene. Banjur ngomong dhek aku tresno kowe. Thank you.
Wong tresno ora kena nggo sembrono. Ora becik kanggone para wanita. Kembange rame iku paribasane. Timbang rame luweh becik tak terus. Lengser saking Palenggan Tri Panunggal Larasati ketiga Nimas Ayu Yuni Giantini Len Giyah Ayu Nisa Sambono Sawabto Ikati Sawigo Giri Ngaturakan Cinggih Moncawari Tondo Bekso Kang Aroso Kagem Parogo Pinici Gregengaken Sasono Budi Koto Warana Niro Trio Manunggal ingkang gerek-gerekaken sosor maragian Sulistio ing waron wagem busono kang sarwa indah Sinulem benang kecono keng soroti Pandam kurung kang renggani sasona dipatik gelap yara patik pancurat indo karetiko silih papat Berikoto warana niro tri manunggal kang sampuno samapto madyaning sasoro kirito makso Suara di perkantong biro para tunggoh madyo laras kang sinimpyo kopo sunara tisa konco konco Monggo ni mas hayu semoga kul dereken Awis toro kadang puro karno karno
rasaku karepmu Citro.
bar iki geser lho Ki, kula lho Ki. Ijo loat kalau nikmat. Nah, ono Ki. Mbok sing prasaja. Aja. Kuwi judul anyaran wis. Judul anyaran wis. Larasati Rio Panunggal Nisa Rio Panunggal Nisa Rio Panunggal Nisa Rio Panunggal karo aku Ojo Citra. Salim, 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 Sal
Salen sik nek. Apa yang ngerti kira-kira
titik kacane apa aku kelam kowe yo kelam sayang setitik wong tuwa sing ama tambah ana banyu oya mulane aku ra bisa lali kadung tresna ora bisa bisa Madunga, Hadisa, Trio, Madunga, Hadisa, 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 Trio, Madunga, Hadisa, Trio, Madunga, Hadisa. Yeh, ngaturaken Agung Panuwun Bapa Karno. Yono. Aku jalok pangestu pamayu susana susana bisa besok sapa sing duwe sliramu wong ayu kianti lumbang bumi kureping langit kang dadi idam idaman para priya wong sliramu kianti wengser saking sasana panggan tumuju wonten sasana kridha. Ki atine. Wengser saking sasana. Ngayu. Pepucah ning pon kakang yayi. Ibu nentan. Handaku yo donyaku. Pepucanku yo kekantilan ning atiku. Yantini. Gini wong ayu tondo bekso sampun katampi bor kadang pinici sigro sama poh ikati Nisa lek togok ayo cocok suprat yo. Dewan kedalu warasa sriya mule Kakak perduwara sarta
bangga kirese kadek wasen baca-ca ida pangula cakra lamon ngantikan gerang-gerang pindah kentur yang mangsa Kang Pandowo Sari,
Sujono Ratu kulon sini kan Sus, ratu kulon sus Goyang yuk, goyang sini Apa nih bang? Iya
apa wong ayu ora karuan ya ning apa oya keke sing ndo sorata kuwi cah oh bocah kulon kono wis wangi mas gareng mule ora wani yen ora karo aku iki lah kok pinter temen bapakne golek alasan marno ora karuan eman eman yen pisan beci ebune dirembuk dhisik nyatane yen salah tenan aku ora mbokne alah piye pak nek perkara kuwi mbok ya dirembuk ora usah njaluk ya pegat-pegat ora apik lha iya aku ya ngerti dhewe lho pak nek sing ramung gandeng karo wong eh aku wingi iki tremong ngoterke kancaku ta bune aja ngene iya wong lanang iki ngono kuwi aja ngoterke wong lanang kok nek kok ya ayu mas lha iya mosok jeruk apa jeruk ora mangan apa ta ora kelingan anak bojo dotak isa teman ibu ne boleh alasan wis cerita yen gandeng gandengan ayo mbok ne yen mono padha bisa luwih becik aku Waduh, ah, bisa.
Anisha Susan Shari Wasa Shari Dewa Shari Shari monggo mas kagem ngregengaken sasana dipun berkahi dor tatos. Lengser saking palenggan tri manunggal Larasati kinobyongan ungaling gending ika gaturaken wonten karo suhu panjenengan sabenging para tamu Tlogo Warana derek gregengaken sasana kepiyarat ayub grobogan brekata warana nira Nimas Bagus Waratana sak kanca-kanca Nimas Bagus Sunarata karegengaken para kadang pinici kadang kula Bagus Sudarno kadherekaken para kadang pinici kang sampun samapta wonten wiwarang sasana krida bangsa para tandha yekti sampun nampi tandha beksa saking triyung manunggal kegambaraning urip panca warana kang nindhasan panca sulu kang minangka dadya dasaring negara Puswantara pangkono swarane perkadang triyung manunggal kang mecahake swasana ing ratri puniki perkadang wira para tungga madya laras magaraya mangastu goro kebyar tayu grobogan kang kebyar suh kandrasih Thank you.
semana. See?
Wanuda Rio Wanuda Hian Tini Sakonto Konto Hian Tini Sakonto Matur Agung kepada teh rambut pokoknya piyayin goyangan terpono rasa kudur ngedepi risah karo kiat ini pekoro pakarian kisesuk koco yuk Sabari ki cerupah ki tak kon cerupah lho Pak munggah nek ra apa-apa munggah nek ra apa-apa la iso tanpa kena kendo aja bosen goyang yuk Mama Intan goyang yuk kiye gantok meoleh kang larang pitukane Ricek kong ricek krimbe sebos takkan sedelok maning bapak nebos takkan yang kakek aduh aduh ringkat tarap aduh kongkos sabar ngebangkutak Nesina apa
dah nulis. Lah acara apa apa tuh? Lagi beku ya oke. Lagi neku iki. Oh, coba disalah saya. Iya. Trio Paduka, Trio Paduka. Lengser saking Palenggan Larasati ketiga katon kebebiar busanane kasorot pandang burung kekar ganti sasono ati pating kebebiar pating pancurat pindhane koyradit bongso redeng tanah ono kendati kure koto warana niruk parogo pinici kang derek gregengaken sasono nampi tondo pekso saking perkadang Tri Manunggal Nimas Ayu Yuniati Mama Intan Nimas Ayu Giantini Enggang Setunggal Nimas Ayu Lisa Widowati Dasara Sulistyo Ingwarono Ngagem Busono Kang Sarwa Indah Paran Dene Lisa Widowati agamane pun ora padha karo kancane. Ya. Tatu kono pilih. Sing rada jembar, Mas. Mundur sithik. Kidul mundur sithik. Mundur sithik. Nah. Pak Giono rasa mundur sithik. Pengumuman Pak Giono rasa kudur sih.
saya duduk rasane atiku wis mulya ora ana kali Jono kowe pedhot taline asmara tresna kang tulus suci rambok jaga apa pancen wis nasibku
lamun jamu pisan kadang embayu wis suwe kate ketemu yen ora ketemu nang ati jamu jamu pisang jamu nekodong asem besuwe ramo ora ketemu bareng ketemu nang ati tapi ayam jamu pisang godong ketapi wesuwe sayang gak nate ketemu yen ra ketemu kangen setengah mati itu kok kira oleh-oleh yen ora nangka aku ya emong ditangkokke pancen ngolang ala yen ora sing neng kono aku ya emong Manunggal Trio Manunggal Sahdiwa pengendali wuh Sahdiwa walang cecek ya ayo yun ayo yuk nah rakono goyang mah yuk goyang mah ayo mamaintan yuk ya goyang mah malang katung tawa sodangi malang katung tawa sodangi yen wis katung ayo diteruske payan menak ewo sayang ko ayo yo pane yo oh iya kaya ngene rasane nangka
sejen tercampur gula rekasane yen wong nandang tresno rena wangi ketok nyang netra. Tresno aja samblen jane durung kepat ora neng dodo loro ayo yo ayo yo ha. Lisa, Susanna, Lisa, Susanna, Lisa, Susanna, Lisa, Susanna, Lisa. Monggo. Berkaidor mas. Loh, matur nuwun. Berkaidor wira beratur. Kawis toro para kriji sampun samapta wonten sasana kridha beksa nampi cindhe manca warni paratandha yekti bilih lumados sing gagrag tayuh grobogan sinuyung para kadang wira paradangga madya laras gregengaken sasana waragyan papan wonten dalemipun bapa Suratin lan ibu Suyatni. Denya rasa misudha ingkang putra ingkang asesih Lena Setyawati jinatu karami bagus Danang Eko Daryanto. Tetelo sampun samapta wonten wiharane sasana kridha beksa paraga pirinci. Punika dhawaranira trih manunggal ingkang badhe mangastu kora paring libur sawetawis wonten sasana wargan. Swadri pun berkadang wiro paradangga madya laras mecah no sepining swasana ing aratri. Monggo mas. Me.
kaneng sepi sepi samun among tansah katulung wewayanganmu dene mas wangayu lelitan bisa lali Oh.
waton kula mboten rugi sabar becak menawa patos rejeki gotong omah sesuk Pak Kadus. Eh bune
mbok ya jangono. Yo saben dina kowe gak maedo rina wengi aku ra bisa ngaso sayang aku kerjaya pune kanggo anak bojo. Ya, ijal tau. Kian tini.